dan suwe berbagai kreasi sing dalem wis suwuk liyane iki malah bahaya kok iya puji syukur konjungan Sang Gusti ingkang Maha Kuwasa dene menika dhewe kepareng sowan ana ing ngendi iki no ono ing Budi Bantul Sari bener wajib uyu barangnya ngapain? Rapopo ini bareng-bareng saka ngayuk jes kartes mrene mau budal awan mau dalane macet ora jamak yo terus dalan macet iki sajake terus sik nyopiri aku iki terus kena ndolan kok bengak-bengok wae Pak ora kena dienggo ngaso ya Surapopo hiburan acarane iki apa nduk acarane menika acara tasyakuran khitan Mas Ari Prayoga putra dari Bapak Eko dan Ibu Titik. Oh, iya. Berarti acara kita ini acara supit. Supit. Ayo, itu orang alami, ada orang wedok, orang alami supit. Wih, don harus asal-asal jenis lah. Sudah lagi yang kono aku sing kono wae no. Oh iya di. Nah, ini diwalik pisang-pisang ya. Bang iki dhewe wis tak aturne mau ini karo kanca-kanca waras. Iya. Oh iya. Menawi tanggal 4 nek kula ngapunten kula niku tasih dalam tahap pembelajaran. Iya. Dadi momo oke klera-klerune kata perintah-perintahipun menagoni samudra pasang yo mak bang iki barang idemu wis neng terus ketemu karo bintang tamu malam ini yo dikancani karo sapa dikancani karo Dedek Lintang karo Mbah Gareng kok Mbah ayo Mbah Gareng lagi wis ora mas mulai tak terus mas ndak ngerasa nom iya mulai terus ngerasa nom apa wis sepo ning tenagane Mbah Gareng iki tapi tenan iya karo yo ben dinggo ngewangi awake dhewe omongan ini ora bingung sing iso jelasin artine khitan artine sunat artine supet iki jane iki apa artine iki ya mung Mbah Gareng kuwi iya di aturi jumeneng nganggo sepot-sepote manut kanca-kanca warga laras aku wis manut kanca-kanca warga laras mesti apike iya neng mbok suwe nang sense ku ndak ndange suwe liyane mlaku drame wis suwe mau drame nang suwe piye mak wis ayo guru ngono kuwi drame iya iya dadi jumenenge